Bapak Kirana matur nuwun dari Panggung Rejo, dari teman-teman Ujar Penggali dan Putra Manduro. Selamat ini matur nuwun rawuh Ibu. Tua ya iki lah sing iki aku wis tepuk ya. Sapa iki jenenge Daya kasusul dene sapa ya weh iki sing siji pemain joki lawas lho Tut. Sapa iki ya Bedor bayangan lawas bayangan lawas isih rasa ya weh tenagane tornado lho Mir tenagane tornado iki kanca-kanca saking Ambono Turangga Sakti Buddha monggo katuran pirana asih akhir so ayo Mas John suwe ora sedoketan iki lho Mas yo iki lho ogo enggal diatur ana ing kanan iki ya Pak sawuk baling lan nggo sawuk kok nggih kepenane yo kira kepenane suwe ora jamu godhong telo suwe ora ketemu pisan kawe kalo suwe ora jamu godhong kates suwe ora ketemu pisan
jamu godhonge lumbu suwe ora ketemu pisan gawe rindu suwe ora jamu godhonge meniran suwe ora ketemu pisan hei Satrio Budo Satrio Kang Budi Laksana ya iki kang kawin asal dening Sawung Rokno lan Prayitno yo kowe iki katone sing ning Sakitri kae ya Mas Kiro. Weh, sing ngendang ya ngono iki kayake aku tepung iki. Bintang tamu iki. Ya iki sing jenenge Pak Supri ya iki lho, Ger. Eling rikala jaman semono. Saiki awake dhewe ora kangge. Ora kangge. Ya dicakno Pak Kri. Yo, Hake, yo, hake, jos, awas, yop, hake, hop, hake, iki mau Pak Mirun ana apa ora? Wonge ora ana. Wonge ora rawuh. Sik bines. Mbah Tolo kali turi. Ayo. Yo. Oh yo sing semangat yo. Sing semangat. Nggone ning burimu yo. Alah. Iki ngono sing siji iki tenagane tornado lho ya. Yo. Wah. Oh. La. Jebule sing kepenak Mas Beber goyangane tut. Sok kepenak Mas. Iya. Ayo. Wah. Ahe. Aho. Yo.
dhisik. Sodane isik ron sodane. Yuk. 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 Hop. Yuk. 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 Wah. Wah. Nah, lo. Goyangane. Adi goyang, esek-esek. Adi goyang, esek-esek. Putut. Ayo. Tos. Pak Ipung Prawo. Matur nuwun kanca-kanca saking Nusa Fitri Putra. Lok. Jamu Jawa masuk tres. Lah iki dikepenake nduk Seger. Pas. Semangat Pak Budak, semangat. Koncone ya ora usah dikirim ae to, Tut. Iki ra dipikir iki. Gak suka. Yuk. Ternyata kasiate jamu coba kadang ketes bisa gawe etes tapi buyang awakmu yang bisa ilang tamu ireng kanggo lara weteng sirah buyang ati susah dadi seneng ajas kula waras bisa gawe bergas jamu Jawa pranyata dadi usada Satrio aku tak wakil nih Pak Ipung bae to. Pak Ipung Prei. Prei piye? Ora bisa. Iya. Oh sing belajari awake dhewe ya ngono. Goyang sithik. Esek-esek. Adi goyang. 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 Esek-esek. Satrio Budaya.
bok ker. Reang sawung galing ingkang badhe rawuh. Wah. Sopo iki iki Mas Budi ingkang dadi pitungguling wiji. Ayo. Oi. Budi. Jajale lo ker. Oh. Yo. Ai. Mimik dhisik aku man. Turunge tarung awake dhisik. Jamu ya. Bok. Iyo sira bakal pamit marang Biyo tumuju sakjroning palanggan kang badhe ambela tanah Jawa lan ugi bela negara Yomat. Pun putra sawunggal ingkang bakal jumangkah tumuju sakjroning palanggan Yoyo. Dongakno putramu iki samangke tansah panggiha rahayu. Kang ingsun bakit bakal anggahe dening para panjajah kang lanjah ana sakjroning tanah Jawa Pak. Wah, ayo wis sawung rono ya Pak. Goling iki meng kok goling tak jamu to. Heeh, cuthik kucel kabeh. Nanti riang titip ya iki kang dadi pitunggu saka nira Pak. Wah, ya cah loro ki kabupaten musuhe kabebuyutan ya Mas. Musuhe bebuyutan yer. Saiki awake padha lemu-lemu. Biyen nalika rikala jaman semono awake sak biting-biting Mas. Saiki wis padha kaya kabeh iki weh. Mati dening aku waduh weh. Mati meneh. Ayo Kang Budi. Ayo ngoh. Siji-siji aku wis krampuke ning aku ya tetep ora bisa. Aku tak nyuwun dipali marang sang ibuku. Tumuju akrampuke sakabehing bela matiku lawang nusa lan bangsa ya Mas. Ayo. Budi. Ya iki sing jenenge Mas Budi. Wah. Alake saya seger. Ya. Bocah cilik-cilik rada minggir. Ayo.
Sawung srana sawung sari. Aja seru-seru dar Cak Budi. Aduh keselepon mana ora datang lagi.